Ya, ngono sing cocok. Ya. Sampeyan nembang apa? Nembang nggih. Nggih. Masa Bawarian nggih, Pak. Bawarian. Oke, kudu nganggo bawa. Walah, cawe to kok wis. Asmarandono Semarangan. Saged? Saged. Angel lho niku. Nggih, ya saya dari ajar mawon, Pak. Oke. Oke. Ya. Ya. Prendene nggih. Iya, alah. Nek salah benekne nggih, Pak. Oh, tak benakne. Nggih. Salah ora nek sing nyeneni sampean. Nggih. Mergo sampean jek cilik ya ayu. Lek nembang salah ora nek sing nyeneni, kabeh maklum. Nek sing tuwek-tuwek kok salah, tuwapuk cangkeme. Dadi Ya. Sekinten, Mas? Nah. Niki jenenge Mas Predi. Mas Predi. Nggih. Mas Predi sing genten niku Mas Efredi. Mas. Modele kaya baterai gitu. Nggih. Ya, coba. Pak, awas Porondono. Aja turu. Jangkemnya. Sinden-sinden sing tuwek-tuwek do meneng. Ya aku gatekne suarane legi kok suwe ra ketemu kok. Sari. Kaki. Bapak-bapak, kanca-kanca tepuk tangan dulu buat Nduk Legit yang luar biasa suaranya. Cek kelas 5 SD lho, suaranya wis kaya bledek. Nggih, pangestunipun nggih, So, Pak. nek gede cita-cita pengen dadi apa, Nduk? Pesinden, Pak. Pesinden. Yes, pokoknya seniman seniwati ngono ya, Pak. Wah, ya pokoknya dadi seniwati ya. Nggih. Sing mok hobeni mok gemari sinden sapa? Itu Oh, iya. Mbak Niken Salindri. Wis bocahe meneng, ora sugih swara, ora sugih pertingkah, ya pacare ganteng ya. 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 Nggih. Jos. Nggih. Ya, terus. Nggih. Hop sik, Nduk, tak benerke, Nduk. Nggih. Ana dewa. Dewa. Ora dewa. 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 Nah ngene lho Pak diajari Pak. Nah, tak benerke. Bapak nek karo nek wong salah, mergo sing ngajari kok masa ora iso bedakne ing antarane dewa karo dewa. Dewa. Nek dewa ki tanpa hak, nek dewa kuwi nganggo hak. Nggih, ulang nggih Pak. Oke, yo baleni. Dewa. Dewa nganglang jagat. Wah. Nyangking bokor gencanane. Sing ngajari nyinden sapa sampean? Kula. Heeh. Pak D kula, Pak. Pakde sapa? Pak Deko. Oh, alah, Pak Eko. Nggih. Pak Eko ki Pak Demu ki kakak kelas Pak Kangko. Nggih, Pak Deko kalih Pak D Bagong Kendang. Oh, Bagong Ngendang. Nggih. Ora ibumu sing ngajari. Mboten. Oh, ibumu ora iso nembang kok. Lah niku? Heeh. Lah iya, ibumu ora iso nembang, nek ngrasani ibu tangga niku- iso weneng dhek. Lah iya to, Pak. Lah iya. Ya, ning mbokmu ki sekile nggon tari, ngono ta? Nggih. Maka Cahayu. Isi nedongota sandang kalawan pangan. Aha.
bengi iki uga diramuin, Nduk. Sapa? Selain pencinta budaya, juga adoh saka ing Bandung, Jawa Barat, panjenengane Eyang Putri ing mijil saka ing Bandung, Eyang Sri. Oh, ngono. Sing bengi iki uga rawuh mrene saka Jawa Barat, mung kepengin ketemu kelawan genduk Niken Salindri, kepengin ketemu kelawan Mas Ardi. Oh, ngono. Matur suwun nggih Bu, peparingipun kangge kula sak kanca. Oh, ngono. Kowe diparingi apa? Aku diparingi jarik, kanca-kanca ya diparingi jarik asal saka Cirebon. Oh, ngono. Jarik Mega Mendung sing dienggo kanca-kanca yoga ya mung kurang 6 Bu, dadi. Oh, ngono. Ya. Ya, uga dimonitor kelawan guruku. Sapa? Panjenengane Pak Eko Mugiono sing mapan wonten ing Jakarta, jane njaluk lencir kuning ning sinden-sinden urung enek sing apa, engko tak semayani tanggal 22. Oh, ngono ya. Ya, Nduk, bareng Nduk, terus, Nduk. Nah. Ya iku bagian nipon wong meleksa barna rima. Aha. Nah. Bacutke lagu apa nok Cahayu? Apa nggih? Sing campur sari ngono gen apa ninggal katresnan apa sing? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih. Nggih. Ya Mas, garap campur sari Mas. Oh, ngono. Ya. Maka ngatur sedaya pamirsa utamane njane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu uga mempelai berdua Mbak Nadia Mas Irfan. Oh, malah ngenteni ning kono wiyayine. Heeh. Engko gen gojek karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono. Ya. Ya Mas, Mas Tatok. Ya, langgam sikik. Engko lagi ndangdut. Oh, ngono. Ya. Yo, buka saka keyboard. Yo, nang duduk. Salam buat anak-anakku wedok. Nabisa, Silvita, Rahma, Fani, dan lain-lain. Oh
Terima kasih Nduk Legit. Oh ngono ah. Saiki iki gilirane Genduk Niken Salindri. Nanging apa? Saurunge tak aturi jumeneng. Aku sore mau karo live TikTok gawe tembang, gawe lagu. Oh, gawe lagu maaf. Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti wi lagu nggo sapa. Oh, judule apa?